Amin. Bojo kula niku sinau gambar biyen Mas. Jadi kalau memang saya itu mengarahkan lebih baik kamu itu budaya sinau ning tradisi. Iya iku sone gamelan kali kluthuk banyak dipaiti gamelan. Gamelan Oh. kok nggih. Masak plagri. Boten bunang tok sitok. Bakal tuntung. Biae masak. Iki ngeten Kak Bagus. Coba jajal iki tak kolaborasi sok-sok panganan iki nek sitok kan kewareng. Sekali tempo panganan iki ditumpuk loro. Contone Putri karo Mbak Angel menika karo wau. Jajal saiki aku tak kepingin panganan siji ditumpuk telu. Wah, iki engko Intan yang tengah, dia karo Krisnya yang sisi pinggir, Ketan karo Uri. Nah, Ibu, Bilo, Cimo, Sindes, berlibur buat warga masyarakat Tengok Jaya Ribut wong bagus. Ben dipilih siji antarane anu ya, ana Taman Juro, ana Kitil Sumilir. Oh taman makam pahlawan itu masaku. Napa? Sama Raja Bangga. Iki ya bojone nuntut ta ya? Iki bojo kula Mas. Lho, kono jare ngomong sing kabeh ya lho tadi. Lah kan kapeng iki. Syukur. Gowek nesu. Gowek nesu. Lho mau kok aja lorone berarti iki. Kenapa disayang-sayang aku kok di Iya ya. kalau ngiket mau. Apa itu tetap. Aku tak percaya aku. Aku lu gawe ngene Ya awalnya jadi kita malah kayak anu bakal spray. Apik kayak bakal spray ya. Lah kuwi bayak ora boyong. Iki kudune gawe tembang ini telu. Bojo siji kuwi kudu ditresnani. Bojo loro jati gawe ngokro. Bojo telu Awake pancen lemu. siji loro telu. Iki tak wehne tonggo. Lah nang apa ya? Lho, sia-sia. Mas aku. Ora enak aku sama loro koyo ngene. Wah, aku gawudi. Kuwi boyok ya. Kembali apa niku wau? Kitir Sumilir apa Taman Sumilir? Apik taman juro Taman kae. Juro. Manut penjenengan, Sing manut golone ketok Sumilir. Itu sudah gitu. Iya. Ya kono. Kitir Sumilir. Ya terus buat dulu pokoknya Buat ke.
kolaborasi antara gamelan karo musik iki kaya ngene iki gayenge. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan